Nyogok panglimbang 5 menit dina Senin Pon tanggal 21 April taun 2020 kapetik saka Injil Matius bab 28 ayat 8 tekan ayat 15. Nyogok mujudake sawijining tumindak kurang prayoga kepara sawijining tumindak ora prayoga kanthi migunakake bondo, duit sarta barang-barang liya kepara wanita, wong padha nyogok. Sadawaring jaman ora kalih saka wong-wong kang tumindak nyogok. Kepengin dadi pejabat, nyogok. Kepengin dadi pegawe, nyogok. Kepengin luar saka jiret hukum, nyogok. Kepengin luar saka tilang, nyogok. Kepengin antuk tender, nyogok. Kepengin kekarepane digugu, nyogok. Kepengin munggah pangkat, nyogok. Wose apa wae bisa disogok. Malah pejabat pengadilan sing kudune netepi jejer minangka wakiling Gusti wae bisa disogok. Durung lemreming warta kabar bab katetepakene wong 8 minangka tersangka korupsi minyak goreng. Sing prihatinake ing antarane wong-wong mau sawetara mujudake para penegak hukum. Wong-wong sing kudune njejegake keadilan malah ngembrukake keadilan. Waosan dina iki critakake para pemimpin Yahudi kang nyogok para penjaga sarian dalem Gusti kanggo mbingkem kasunyatan bab wungu dalem saka sido. Ora bain-bain wong-wong mau lumrahe para imam kang uga mujudake wakiling umat jroning ibadah sarta wakiling Allah jroning pamedhar sabda. Iki katindakake wong-wong mau kanggo nyelametake diri. Wong-wong mau ora kepengin kaanggep gagal jroning mutusake paukuman marang Gusti Yesus. Larak diguyu pitik to? Wong kanyatan Yesus wis mati kok bisa urip meneh. Bakal didokok ngendi raine wong-wong mau rikala bangsa Israel weruh kasunyatan menawa Gusti Yesus temen wungu saka seda alias sugeng meneh. Mesti pangaji dirine amblek. Mesti wong-wong sak suwene iki ngetut para imam lan tetuaning bangsa bakal padha mbelot nderek Gusti Yesus. Kaya kang Kaipas wecakake, mesti wong-wong Roma enggal bakal ngebak perang lumawan bangsa Yahudi. Iki mujudake kapitunan kang gedhe. Mula iso ra iso para penjaga sarian kudu disogok. Sawise padha rundingan karo para pinituwa Yahudi, para imam njupuk keputusan banjur menehake sawetara akeh dhuwit marang para sarodadu alias nyogok sarta kandha. Kowe kudu ngandhakake menawa murid-murid Yesus teka bengi-bengi nyolong jisime rikala kowe lagi padha turu. Mengkono Santo Matius atur pelapuran. Margo duit, para sarodadu mau padha manut pamrayogane para pinituwa lan para imam. Akibate banget gegirisi, Gusti kang nyata-nyata wungu saka seda kakabarake dicolong para murid. Sing bener dianggep kleru, sing kleru dianggep bener. Kuwi isih dipercaya ketuk saiki. Malah akeh kang ngandhakake menawa Gusti Yesus ora nganti nandhang sangsara, apa meneh seda wong sadurunge wis kaslametake dening Allah menyang langit. Dene sing nandhang sangsara jarine jenenge Yudas. Nyogok pancen mujudake hak saben manungsa. Mligine hake para penderek dalem Gusti, ananging tumindak iku cengkah karo karsa dalem panjenengane. Timbang kanggo nyogok kang amung ngasilake kamulyan sawetara, luwih becik dhuwit kang kadar BI kapigunakake kanggo dana weweh utawa kanggo mbiyantu pepadha. Kuwi tumindak luwih mulya.
Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalam yang Romo, so yang Putra, tuwin yang Roh Suci. Amin. Alamo agung, mugi kaangetno kawula mring awonipun tumindak nyogok, mliginipun rikala kawula kepingin gayuh gegayuhan tartamtu. Paduka kawula puji lan luhuraken sareng yang Putra lan yang Roh Suci, sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam yang Romo, so yang Putra, tuwin yang Roh Suci. Amin.